Bintang tamu mboten kedah kula ora apa-apa kanca seniman kathah ning prayoginipun ingkang tulus nggih namung kula. Telek. Jadi dagangan ya dipromosekke kok sah-sah saja kok. Nggih. Luar biasa piyai mriki budaya sedaya. Saestu. Ugi sembah nuwun dhateng kanca-kanca Cakran Ningrat Fans Club utawa CFC Semarang dalah bojo Kendal sami rawuh. Bojo Semarang Kendal Pak Karno Dwianto sak kanca. Pamirsanipun tertib sedaya lenggahipun nggih anteng, disugati gending nggih anteng, lakon sanggit wayang nggih sae, bintang tamu mertanggung ya tetep kersa. Wah, nggih. Kok mertanggung maksudnya piye? Maksudnya cantik ya ora. Oh. Dadi ya gur nggo campuran ngoten to kaya Ngoten kok jenengan ku ndadak dipun perjelas. Kula ngerti nek ten iki dadi objek penderita kula wis paham kok. Nggih mboten panjenengan niku piyayine. Ndak bantah. Nyatane seprot-seprot kapan jangan ngalembono kula? Kapan jangan nyanjung aku? Kapan jenengan mengapresiasi karya saya? Kapan? Burung tahu. Sing lha iki lho arep ngalem sampean lha iki. Sejak arep munggah panggung lek dalem kono. Aku kapan? Wong wedok ya pengen dialembono diapresiasi, gedhekke atine. Ora mung dipaido. Kowe cang omah mbut gawe apa? Duite tak tanggo apa? Maido paling gampang. Iki enek Loro larane wong wedok iki siji dipaidogan omah, loro ditandingke karo sing enom. lage iki lho. Men, Dalang kondang kok disengit. wong dulungke kelengke. Aku yo tau ayu, aku yo tau enom. Aku yo tau molek. Wei! Aja kakane sumesakno kala menjingmu ki lho. Aku pengen Kok nek muntir piye? Aku mong pengen kaumku itu dihargai. Mbah nom, mbah tua, semua itu cantik dengan porsinya masing-masing. Oh sik kowe aja kakane susumu metu. Iki apa? Aku bentak. Apik nek. Gosok kowe ya. Mula aja kakane su. Kate susune metu ra krasa. Ya kok ya. Oh, jebule gandeng ngono to. Tak kira siji-siji. Anu lek sapatan ben diagem Pak Sigit. Aja. Kowe buka aib sedulurmu kowe pri. Gombal kok aib kok. Barang siapa membuka aib saudaranya kok dene makan daging mentah. Enak no. Ya itu enak tergantung. Nek sing sah ya enak nih. Lagi iki lho sinden susune ucul. Apa iki? Mula aja nesu-nesu. Susu kok dituak iki. Apa itu jong aibmu kok. Mbak Apri. Wong lanang niku dikaya ngopolan kuwi wae niteni. Nitenipun pripun? Kanca-kanca panjak ya kowe niteni. Wong wedok nek gampang nesu kuwi gampang hapus-hapusane. Oh. Nesune wong wedok nganggo waton, ora waton nesu. Nesune nganggo waton, oh ana dasare. Nesune wong wedok ngerti dipok-pok dhisik-isik ngoten pun mari. Wong wedok ya butuh kebutuhan nafkah batin. Oh diusuk disik-isik gulune ngene, terus dilus-elus ngene. Sesuk dikurbanke. Sapi kok piye? Keparengipun das pundi Pak Ikit Ah, Mbak iki gentos presiden Cakrane Ningrat. Nggih. Ora suarane gandume. Ning nong. Ingkang pundi? Coba ingkang saking Blitar Jawa Timur Mbak Yosi Dian Pratiwi. Ini. Mentelnya Cakrane Ningrat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
Sugeng dalu Mbak Yosi. Sugeng dalu bujange Mbak Limbo. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, niki ya wedok asli niki. Nek Mbak Yosi upama jejer karo Mbak Apri yo meh imbang-imbangan Mas wedok kabeh. Ya Allah, wah kejejer iki maruku. Lah kok maru piye? Lah kok dia ingin mencium bojoku. Oh bojomu ya gelem. Meneng-meneng didik ngono. Layak kok sirahe ndiluk terus nyawang HP jebule pikolan karo Apri. Mas Didik nek ayune pancen nom Apri. Ning sosok meteng ki bojomu iki ra iso metu. Makane aku ya ora kuwatir umpama iki dadi maruku aku ya ora kuwatir wong daerah iso anak-anak. Isa aku iso meteng 3 sasi kok iki Lho, kok. kok iso lho. Tuh tak presake ndek Bu Bedan anake lanang. Ya sus. Masa Padahal ora di USG ming dilus-lus karo Bu Bedan. Lho kok ngerti lek lanang? Lah sing dilus-lus tekku. Bidane omahe ngendi kon ngelus-elus tekku genti pri. oh wong edan. Bedane yo nganggo ilmu, nganggo sekolah. Kok gur ngelus-elus sing ngerti lanang wedok ya di USG apa di piye kok. Bedane ngantek apa gumun kok. Lah ngapa? Kira-kira Bocah lagi lahir kok wis brewoken ngono. Wong edan. Apri, kok iso bocah lahir? omonganmu lho Pri. Rambute ketel Oh, ngono lah iya. maksude. Rambut tek brewok. Ayo Mbak Yasi. Nggih, menika wonten request sesideman Mbak Yosi. Oh nggih sesideman. Sing dalu Pak Sigit derek nyimak saking Kali Tidu Bojonegoro. Menika Pak Eko sak kanca nembe rapat koordinasi ulang tahun CFC. Wah, nggih. Pinjang menapa ulang tahunipun CFC? 17 Juni wonten Jonegoro. Dhewe nang ditaces kuwi nek ora duwe nyusul nang Jonegoro ya ora apa-apa ya, Nak. Ngeterke kowe dilarung ngono kok. Kok jahat lho, jahat mental iki. Oh iso ngeterke kowe dilarung. Peh Mbak Mimin tua terus mari ngono kok larung. Ora usah dilarung, Lah? langsung dipendem. Mbak Yosi, aku itu tuh penyanyikan nek cantik di usia muda sudah sangat biasa. Biasa. sangat Wong-wong nom ki paribasan wedaan tok wis ayu. Cantik. Mung lipstikan tipis-tipis kok ayu, cantik di usia muda udah biasa. Biasa. Tapi bagaimana tetap cantik di usia paruh baya, tetap produktif, tetap survive, ora minder lho ngono ki lho. Masya Allah, Masya Allah. Jadi aku kan kaya aku wis pramenopause to, Mbak. Kan aku kan 50 tahun ya maksudnya Oh, pra mampus. maksudnya kan mesti banyak nikmat dunia yang mulai dikurangi. Oh, Nikmat iya. pendengaran, nikmat Oke. penglihatan, Uh-uh. daya ingat dan apapun. Mulai ya saiki nggo introspeksi, aku ora butuh validasi. Weh. Bener aku nyambut gawe, bener golek duit, tapi bukan uang satu-satunya. Iso keberkahan, iso sedulur. Aku butuh duit ya nggo sarono wae, ngono lho. Yo nggih nggo sarono. Dadi Nggo jajan. Sarono apa wae? Jajan. ya saro bensin ora nggih sarono. Oh, iya. Make up nggih sarono. Nyaur bank sarono. Ini ya sarono. Jadi Termasuk. orientasimu jangan hanya uang. Oh ngada. Nek orientasimu uang ya di otakmu pikiranmu mung uang. Tapi nek ketentraman hati di situ ada kebahagiaan. Masya Allah, Mbah Yai. Mula aja mburu seneng rung mesti ayam, mending mburu ayam mesti seneng. Bapak Wah, Ibu, luar biasa. menika wau sekedhik tausiah saking panjenenganipun Gus Sugimin. Kok iso gosu? Nama aslinya siapa toh Mbak Apri itu dia itu? Sugimin. Sukimen. Suniku luwe, kiki lanang, min ki kurang. Dadi wong lanang sing kurang lanang ya iki. Esepen. Ya seben dari. Kira masalah. Ya Mbak Yosi dibawani Mbak Yosi. Nggih, nggih. Engko Dibawani. dioper bertiga. Oh, kontes, kontes. Sing hati-hati Mbak Mimin ya gurune sinden Klaten iki nglupuk ning kono Masya kabeh. Allah. Suaramu wis ora mutawatiri to, wis mesti wis ora mengkhawatirkan to. Soalnya kan wingi aku nonton live stream rada pales-pales sithik. Oh, nggih. Tak nilai saka Nyuwun rumah. nyuwun nyuwun duka mangke nek klentu-klentu Ya, jenengan alon-alon. benerke nggih. Aku ora pelit ilmu kok, Nok. Nggih, Kene, Nok. nggih, nggih. Siap, siap. Guru nek dhewe kok nyelekutis ngono. Nyelekut jare. Ayo Bu Yosi. Iya. Wiwit. Wiwitane pripun? Powernya sudah bagus. Ngoten nggih. Ning ini kan judulnya sesideman. Nggih, nggih, nggih. Delian, jadi ada romantis-romantisnya. Nggih, nggih, nggih. Jangan semua dipus. Jadi Oh, ngoten. lah jadi wong delian kan suaranya mesti ono atau wong delian suaranya koyo wong nonton bal-balan tak ira mungkin. Contoh nanas sik. Ngomong terserah apa intine kamu pendekatan secara versi kamu Kok monggo nggak boleh. ngeten? Powernya sudah tapi
pendekatan terhadap lagu ikan sesideman, wong delian, wong selingkuh kan di masa. Piye contone piye? Contohnya berapa nih? Derek sang dadi ada penekanan, ada penekanan. Iku penekanan apa kepidak kucing? Monggo laju wong ayu. Derek ngoten. Boleh tapi itu tuh terlalu banjir ya, Mbak. Oh terlalu Dikit banjir. aja. Manut tak manut wong edan. Lha aku ora manut Bu Guru. Derek sang peke. Oper Mbak Apri. Jinak merpati boleh karena wanita itu menggoda. Ning kok nek wis kono tenanan dhewe jual mahal. Ngomong wedok iki ngono kuwi. Nggih, aja didol mulah. Agak jajake mie ayame dijak nginep gelem ngono kok aja nganti. Oh, mboten parang nggih. Lho menika realitanipun lho. Nggih, Kirimi nggih. pulsa 50.000 jak dolan ra dulihke gelem lho menika. Oh, alah. Jaga prajane desane wong tuane keluarga masyarakat. Jarkoni wong kono kerep disampirke ning bak treke kok. Dahulu. Itu masa lalu. Masa lalu, masa kebodohan jahiliyah. Angger karo terus apa kuwi nggawa icik-icik ning Bangjo. Nien. Iya, zaman riyen ngoten iki. Iya. Kayak nggih kaca Brenggolo. Oh. Ayo Pak Apri. Tuh kok Pak? Kok Pak? Mbak Mbas. Priya bagus kang olah budaya. Ya Bu Guru. Wis apik nok, ya mung napasmu kurang landung sithik. Lemu udut kurang ngono ya. Lho napa? Rong slop terus lho nek udut. Sedina iki. Judek aku Lho niki. wong wedok kok. Ya wong wedok ya udut. Ya udutan ning Mas Pri sing tok dol kuwi kan pesindhe sing tok dol swara. Heeh. Nek ada kelebihan di kecantikanmu itu bonus. Oh. Tapi yang pertama adalah suara. Suara. Heeh to. Siji swara, loro penampilan, meliputi wajah, rambut dan cara berpakaian. Yang ketiga attitude. Siji swara, loro Rupa, rupa. nomor 3 attitude. Lah kowe iki telu-telune ra eneng iki lek. Suara ora, rupa bosok. Attitude ra. Nol. Wis ra apa kok. Nyatane Pak Lurah, anu sepenting Mbak Mimin enten nek Mbak Apri mau go genep-genep pun. Lah telek kok. Pak Lurah nganti ku ngono mamah ning transit. Sowan menyang kutake Genti gurune. Lah iki Aku wis Mbak Apri wis saiki genti Bu Guru monggo. Panter ngendikanipun Pak Sigit saiki gurune. Nggih, nggih. Dadi tatarane siswa karo guru mesti luwih unggul Nggih, guru. nggih, nggih. Mundur wong ayu. iya. Gurune Men pamirsa nggih pirsa ndi lho kan oh ternyata benar grade-nya beda. Nggih. Iki disusul mahasiswa UNES lho iki. Lanjut UNES. Hilal Sing barang sini sak lho. kanca kudu ngene. Ngapunten tanggal gangsal mboten saged sowan wonten UNES. lah ngapa? Ora didhawuhi Pak Sigit. Wis ngono kok. Wis kok. Ora iso sikut. Sikut titanu. Senengane ngono kuwi. Ayah pipit. Kok pipit. Pitaya. Sing Apal hati-hati. ora. Dirawi Pak Camat ki kudu sing apik. Pak Camat biasanya nek bar sambutan langsung kondur. Ini Iki nenggani. reno ing penggali mergo kayungyon karo Nah. polahku kaya apa kridaku kaya ngopo. Lah iya. Pancen iki kudu artikulasine harus jelas. Aja no. Ayo mangap mecucu Vokal, konsonan, intonasi semua harus jelas. Betul. Aja mung apik ning kaya mau grenengi tanggane. Guru ya kudu sing apik. Benar. Lanang. Dem riyen Bu Guru. Bandara terus ka Luhyon. nganggo cekok. Iya. Kok nganggo Piye mau piye cengkoke piye lek? Bandara terus ka Luhyon. Sinden kok suarane kok ambulan. Kamu nggak tahu kenapa? Ya mungkin aku iki jenenge ora iso dicampur aduk ning paling ora ya kena to. Nggih, Dadi memang nek menurut syariat agama
Oh ngoten. Wanita itu sunahnya suaranya dilembutkan. Oh, dilembut. Sunah suara seorang wanita itu dilembutkan. Jadi nek bojone agek ngendika aja saur manuk. Lah sing wanita Di situ ada anakmu, ada tetanggamu, ada anak ngoten. kecil sing gampang mengingat. Oh ngoten nggih. Oh, bapak mbokku padu. Oh, mbokku bengok-bengok. Lah itu dia langsung masuk. pertanyaane sing wanita ki sapa? Hamba. Wanita kok nek nguyuh ngadeg. Engko klangsrah lemah nyapu dalan. Kok iso klangsrah Angger. lho? Dawane sepiro? Wis sanggulan nggo kebaya kudu nguyuh kok ngadeg. Heeh. Angger arep rampung kok kejang. Kok apa ya? Dosa kan kok dosa. Mas babar payudaraku saiki babar pipisku. Lah aku kan gur takon apa kuwi Kok nganggo kejang. keter-keter gedek-gedek. Oh, nganggo kejang. Kuwi ngopo? Arek sambroke. Arek sambroke tembok ra ono tembak. Selendang. Oh, udah. Selen. Selendang. Oh, variasi. Boleh, tapi nek wis bakoh. Oh iya. Oh ngoten. Nek kira-kira nafasnya rung tepat, rung cara apa pun belum presisi, masih banyak falesnya ya ojo. Oh mboten. Nek kowe tetep bakoh no Le. Lugu ae. Mergane kowe gembel dongkrak kok dadi bakoh. Ayo busuk. Alah, lho kok selendang. Busuk kimin iki lho. Selendang kuning Ekspresi. kang saking bukir Cengkoke ngoten nggih. Saya ganti muridnya Mbak Yosi. termakan usia nih tetep isohan ya. Walah umuk. Suara kurang Permo. Lah aku tak terokne malah ilang. Ojo nerokke guru. Mboten to? Kan beda mbak. Oh, benten. Beda gurumu Jadi- kan ayan. Mix satu dengan yang lain atau karakter vokal Oh, seseorang satu oke. dengan yang lain jadi beda enggak? Ojo Oke, jadi makingnya memang harus beda ya. Suara kurang permana ning wasesa ngung rong. Lah ngene iki lho. Ki suara sing marake ngentekke BPKB ngene iki. Oke, Kayak kaget. Nggih, mumpung disimak Pak Tejo saking Tembalang Semarang. Sembah nuwun Pak Matur Tejo. sembah Pak nuwun. Mas Kasir kayak Jonegoro, do rapat do live streaming iki, Mas. Kapan ya suara ning Tembalang ya, Jas? Dhisik tau diajak Pak Sigit ning Keramas, aku ning Tembalang derek panjenengan rumiyin nggih. Sopo? Kula Sopo sing takon? Kasihan deh lo. Lah mutung ngono kok mutung. aku tak minum dulu ya, aku dehidrasi. Alah yo dehidrasi. Wis sanggup dedak. Terus ke Mbak Yosi. Hangungrum marang bendera Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sasideman Sesideman karya Ki Haji Supran Suwondo Blitar. Mbak Apri. Luwih becik patenana timbang pepisahan. Nyakan selestia
sesideman mesti tak cukup. Banci angel. Ora malah lincah sing banci iki Mas Witan. Padahal iso ngene ngono ya. Tapi April itu pinter joget luwes. Ning dia tidak semat. Lah piye? Tidak cakap. Kurang apa? Partnermu wis anak 7. Aku wis pramenopause. Kudune kan goyangan sing wong 3 iso. Alon. Lah kowe Aja kalae kowe tuwa kok. ngono kae ya mesak Lah, sing lepat. Coba saya sing joget Mbak Mimin dhewean. Nah sing kembang. Anu contohnya sik goyanganmu, contohnya sing aku ngikuti. Nggih ta Pak Kersan ben contoni sik no ndak? Ayo. Ayo. Sogok-sogok. Oh. Mongko kowe winuk ya. Mongko kowe bocah gunung. Heeh. Nadyan bocah gunung. Ketukehan rintuk. Jiwa ragaku tak kurung. Kehormatan mampruk. Rungkuh ngarepin jung. Belakang oke. Iso, kowe iso. Saged to, saged. Pak Sigit meh mirsani kanthi taleti salah-duning badanku. Oh ngoten. Oke. Madepe pundi madepe? Yo Pak Igit. Madep Pak Igit. Pak Sigit meh maksimal no nyawang pasuryanku. Oke. Mongko. Mongko kowe bocah gunung. Aduh. Nadyan bocah gunung bayak-bayak. Ketukehan rimpung. Aduh. Iya. Wis. Kowe pak apa ya, Lek? Kok mah kaya sumur kompan iki. Latihan stroke wae. Kula niku Kok seterus. kula ki jane iso ning ratekan rasaku. Oh. Adat ketimuran ya tak nggo ta, Jas. Kok ndarani anu sing dene Pak Igit kare wonge serono. Aku ya enggak mau. Malah menjaga kesucian. Iya. Urip. Urip anakku Oke, matur nuwun Mbak Yosi. Makasih Mbak Yasi. Aduh. Mental guel. Nggih. Coba terus iki mulai Mbak Melani nganti Mbak Putri, ono Mbak Melani, Lila, Mbak Indri, Mbak Putri. Mbak Melani, Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak
Putri. Nggih. Mbak Putri ki saya vakum gitu ya, Nak. Heeh, bar doboli ya, Le. Nglairke. Nglairke. Oh, napa. Nu garwane sing nyaron Mas Bagus. Itu iki ada. Ayo nak, lah ayu-ayune lah. Ya. Ayo senyum sayang, senyum yuk, senyum yuk, senyum. Karena ibadah sing murah meriah itu adalah tersenyum, yuk senyum. Iki role lagi beduk role. Iki pembeduke ngesti. Wah, iya. Ini katut ning Belanda apa ora? Ora. Sing bedok iki aku syuting mbek dhewe to, Jas. Iya. Mas Badiva. Nggih. Badiva Geblundung. Kuwi nek lakon apa ki Bima Bungkus, dekne lagi dapuk. Cilikane Bima. Kira-kira nggih. Niki sinden kuartet katuran lagu menapa menika? Menika request saking kanca-kanca CFC lagunipun Kesayangan karya Mas Bagong Darmono. Kesayangan. Siap, kesayangan. Ayo Nduk Indri. Ayo Nduk Melani. Iya. Oh iya. Jogete aja kalah karo Mbak Apri karo Mbak Mimin nggih. Nah, kudu sing los. Nah, tapi Mbak Apri karo Mbak Mimin men ngunjuk-ngunjuk sik. Nah, bar iki engko karo Mbak Ida. Nah, ada Mbak Lila menika Lila SPD alumnus UNES Universitas Negeri Semarang. Heeh. Mula nganggo kuning, lumahku kanthi wening. Ha iya. Coba kaya ngopo, ha? Lagune Kesayangan karya Mas Bagong Darmono. Dados. Kunjuk kadang-kadang Karang Taruna rang duduting kesayangan coy. Ada Mbak Lila Melani Indri Putri ekspresinya deh. Kesayangan kaya ngapa rasane hati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane
terima kasih 4 bidadari. Coba Mbak Apri, Mbak Mimin karo Mbak Ida gugong. Yo. Mangga Mbak Ida. Nyawere mung 5.000, 10.000. Piro? Ana 2.000 barang. Alah yo, ngregeti syutingan. Coba karo Mbak Ida, ngene Mbak Apri, Mbak Mimin. Mbak Mimin. Mbak Mimin pundi Mbak Mimin? Oh nembe nyang-nyangan. Kok nyang-nyangan. Kene ditinggal Mbak Mimin mesti. Piyayi iki yen ayu kondangi kok ngene iki lho ning titi golek penggemare. Lah nggih to. Yo presiden. Fansnya banyak. Presiden tuwa iki fane yo tuwa-tuwa. Luar biasa pokoknya. Katuran menapa menika Mbak Ida? Menika request terbanyak karo Mbak Yosi sisan nggih loro Mbak. Nggih. Ayo Mbak Yos. Nggih. Kembar 4 kita ya. Request Pak Lurah. Menapa? Denok. Ngono Denok nemu Kusuma Wijaya. Oh ya Denok sik. Wis di draft lagune karo Pak Lurah iki. Nggih. Cinta Mulia niku nggih apik lagu Kus Plus Lawas niku. Oh iya, wis kaya nanggap New Adela di draft lagune iki. Nggih. Denok. Nggih. Pengedrame wah sangar no iki pengedrame. Pengedram berbobot. Makasih Mbak Diva. Beduke karo le beduk kok ora nek bedane. Apri lho. Kamu bilang kok pas. Lagune Denok. Iki coba kaya apa? Denok 4 bidadari. Oh. Konjo Pak Kades lan sedaya para perangkat desa Randu Gunting. Monggo Jeng Apri. Sayangku sing ganteng dhewe. Asik. Kurang apa bakal tak usahake. Ibaratne langit bumi kowe. Sing tenang aja kuatir. Sayangku ning kowe ra bisa disetir. Ora bakal luntur, ora bakal bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu Cukup lautan mangsi Mungkin indah ayumu Kaya widodari Mungkin iso entek ewunan lagu Nyaritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal
Ayo si Mbak Ida, Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih, sami-sami. Ya nadyan to ora nganggo keyboard, ora nganggo Dados. melodi ning gamelan ya iso nggo garap. Tetep lumadi, Cik. Luar biasa cakrane ngrat. Tak bacutke lakone niku request sing panitia. Bagong bangun desa ngono. Engko gara-gara masih bersama Mbak Apri dan Mbak Mimin, kok Mbak Apri, Mbak Mimin gara-gara jare arep medun arep sulapan ning ngarepe penonton. Oh ngono. Iya ya. Nek cawe sesaji pun ndak nampa duka tak derekke ya, Mak.